Lah ngono kuwi apa payu? Payu. Payu. Campur teh kerdu. Ya Allah. Cide opo ae kuwi? Ya kuwat tok. Aku kuwat tok. Bagane oh. Terus didol. Nek sing kerdus ngene iki karo sing aqua niki beda beda regane. Dewe, dewe. Heleh ni. Gampang banget macam urung. Ayo, kena urung macamin aku ayo. Wes, wes pangan. Ora ayo jadi macamin aku sik ben warek, Bu. Golek neh ben warek wetenge. Ya wes warek. Aku mau metu tas mangan. Tas mangan. Tapi warek to. Jadi ini sampean golek pangan dhewe. Golek pangan dhewe, ya gak golek pangan dhewe apa sih? Kae lek saiman nek. Nyapa kae ndek kono kae. Kae lek saiman kuwi. Sedek. Nyapa lek? Nah, empet ku lho. Empet. Sampean mau. Oh, golek rosokan. Heeh. Ndi sampean mulai golek? Hah? Iya ini. Iki. Iko ruwet kene sol, kene nganu sol. Iku apa iki? Ya bisa bono kuwi. Lah ngono kuwi apa payu? Payu. Payu. Campur teh kerdu. Ya Allah. Kertina lek golek ngono lek. Hah? Kertina lek padas. Jadi lo sampean golek. Wah. Entuk kaya tuk mule. Oh, kertas ini yo payu yo an. Payu. Lah kuwi isine opo ae kuwi? Hmm? Isine opo ae kuwi? Ya kuwat tok. Aku kuwat tok. Bagane oh. Terus didol. Nek sing kerdus ngene iki karo sing aqua niki beda-beda regane. Dewe, dewe. Heleh ni. Muritani dhewe ora enak. Sampeyanmu petisuk ngono kuwi. Kak, bar dimuan. Oh, bar dimuan. Isuk mau ora golek itu iki mau karep kok apa ning kok. Kuwi ta. Sampeyanmu macam urung. Ayo, kena urung madangin aku ayo. Wes pangan. Ora ayo jajan macam ini aku sik ben warek, Bu. Golek neh ben warek wetenge. Ya wis warek. Aku mau metu tas mangan. Tas mangan. Ya tapi warek to. Ya abot ngono kuwi. Enteng. Tapi aku ya. Ya cak ngitan-ngitan rono. Gurit-gurit aku kok enak apa ora jajan. Eh tak wangi golek ayo. Ora enak. Aku ben dino metu ngene sampean. Oh, mendino lewat kono jane. Iya. Ya aku ora tau roh aku kok. Enggak enak. Ayo. Tak mlaku ya. Ya Allah. Tungan ulur. Cacat dari lahir. Dicari makan sendiri. Kadang-kadang caranya seperti itu. Saya suruh ajak makan di rumah enggak mau, katanya sudah kenyang. Mandi kok cilik. Memang dadi dewe warat yo. Mangan ra gelem ya tak kei kan. Heeh. Nggih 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 kok gitu pangan. Ora repot-repot nang desa. Ora apa-apa wis. Ya kan dibilang ge rezeki yo. Kak nggowo peda to, Lek? Mbak, ini cik, cik, apa ini golek apa aku balik? Golek, cik. Golek? Ya Allah. Jadi ini yang di rumah kamu sampai karena apa? Dewi. Dewi? Dan mboknya gak enak ya? Gak enak, gak apa-apa ya, Ren. Oh, jadi sampai ditinggal di rumah Dewi ya? Iya.
Ya Allah. Jadi ini sampean golek pangan dhewe. Golek pangan dhewe, lakak golek pangan dhewe apa sih? Lah iya kuwi muga-muga diparingi sehat ya sampean ya. Ora cong kaya apa-apa. Apa dia sik iki pancen ngono nek ketemu maneh ya sampean ya. Balik apa jangan golek balik ayo. Apa golek nah. Ojak kene golek ne. Iki dipeki. Ya sampean ngene. Dah, tengah-tengah ini selamat ya, jaman ya. Selamat kok. Eh, Nek Saiman mu paling mereka berdino lah yang golek di pangan. Nah, iya, kayak kayak golek diri mana kayak di pangan melaku. Iya lah orang melaku yo. Sekarang yo karo golek pangan, mereka melaku yang pangan opo kayak aneh, bang ngerti. Bude paling yo. Ya dulure mesti yo bantu tapi kan tapi dhek pengin golek dhewe wong gak ngrepotne ngono karepe mesti ne iki kan pengin nganu dhewe wong jarang gelem pingan ngene jaluke iki lek iso nang golek dhewe yo koyo ngono kuwi lah koyo awake dhewe iki yo alhamdulillah dikai kesehatan dikai pikiran sing si koyok ini dah bila semata bubun garu sing kuoso. Dengan sing koyok wong unuk dia wae dhewe iki yo. Boleh iso yo melok mikir lah keadaane wong sing tonggo sing duwe hidupane koyok ngono kuwi. Intine wae bersyukur. Bersyukur awak sehat iku wis. Ya mbok sesuk kapan-kapan dadal ngindangi di omahe kaya apa keadaane. Omahe ndi to? Omahe iki dhewe kono lho. Tegasari. Yo kan disone dhewe iki yo tonggo desa, tapi kan cedhak perbatasan. Tapi maksudnya kan aku kan gak ngerti. Yo perbatasan kono, perbatasan disone tegasari. Yo aku iki kelepero, maksudnya ning ndi iki kelepero. Cuma kan nang gak ro omahe iki ndi, gasari ndi, golongan ini sapa? Oke, etane Bu Sriin. Etane Bu Sriin. Oh, yo lali aku. Hitunge hitunge kuwi cek desa Tegasari kuwi. Yo perbatasan karo Tegadrimo. Yo perbatasan desa lah. Yo karo kene yo gak aduh nemen. Tapi yo jarang ro aku ora tau ro aku soalnya yo sampe dhewe yo sibuk. Sampai Tegino ngantuk. Kayak liwat iki jerine ya liwat gurit-guritan dadi iki gak tau roh aku. Iya, kadang iki terai liwat gurit-guritan, terai kadang ya liwat ngarep, ya maksud iki oleh ana wong mari nyapo ngaji penyapo ngono kuwi iki kan wonge terai moro diparani ngono kuwi kan kok kadang kan ana aku-akua ngono kuwi kan sing larang. Iya. Aku wae yo plastik-plastik yo kertas kerdus barang ngono mong. Yo kenapa-apa. Tapi koyoke gedung-gedunge kok gak enak yo. Gak enak wong anu sing mesti pokoke sing biasa lek ning berita ni kan mesti kertas. Oleh aku wae terus apa kuwi yo ngono kuwi. Tapi lek kirane gak dibuani sampah gak gelem. Anu kuwi pokoke ning sampah-sampah ngono kuwi aku ro ngeker-ngeker suwi ngono kuwi kadang tak celuk barang ngono kae. Kadang wis yo gak pinem kadang. Ya ngono kuwi adole yo ning ndi apa duwe bakul ngono penampung. Apa dicipuk dhewe karo sing nuku. Gak iki yo ngono paling diparani. Karo rosokan-rosokan numpak sepeda ngono kalau. Golek ra ngono paling kae numpak odong-odong ngono kae kan. Saiki yo kae wong bakul mato bruk yo kae lho. Enak. Mesti lilungnya, mesti kayak duwe, mesti timbang perang kilo, mesti kayak duwe tak. Kayak mau paling sama, no, kayak mau paling kilo kan. Semoga-moga oleh Saiman tetap dikai kesehatan. Kayak panjang umur.